Ya wong lanang olahraga. Iki apa, Pak? Macem-macem ta, Pak? Oke, jadi sok Mas. Enggak iki nadane beda-beda ngono ta. Oh, iya, Pak. Wah, apa sing bedane, Pak? Ya iki lho awake dhewe. Oh, berarti sampean iki ngetes sitok-sitok ngono ta? Iya. Napa? Wedi wong mong. Wedi. Wedi diapakno, Pak? Wong kucing diwari wae gak apa-apa. Diupre. Raga sehat, Bu. Iya, sehat temen iki. Sempritan laguan karaokean. Ame kemringet ngene lho. Iki ape ngopi, Pak? Lek warkop penuh tumpak nang ngomong. Enggak cuma nang wifi nih masih sah. Gile. Pirang biji gitu pak. Mana keler, saat keler. Pirang biji kita sampai nih. Oke, rongset. Rongset. Larang. Oh, ini orang kotak mana? Luar. Berarti sama bintang melek orkesan ya? Keteru tak? Garu aku. Orkesan apa bian? Oke. Aku orkes tu dewe Purnama Sari bian. Purnama Sari orkestra, Purnama Sari. Om Purnama Sari. Lur, latihan Pak siapa hilang ya aku? Pak Sinten? Pak Doyo. Pak Doyo. Aku dah. Pak Puji. Pak Puji kelelo latihan lur. Jocoran biyen tau melok orkes Om Melayu. Emang iki niat olahraga dah sampe manas-manas ngene iki. Ada yang ngintip dari jendela ini. Olahraga yo, olahraga yo, latihan ya, kerungan musik. Larang aja lagi. Nah, iki office yang paling larang sehat iki. Oh, ini sehat. Yang ini jam-jam yang ini yang kan hari ini sehat iki api. Biasanya enggak kuat. Ngetes anu serulingi wakil lur. Luar biasa ya. Tatol. Oh, sarol. Iya. Nggih. Nggih, Pon, sampean ten mawon nggih. Aja lali lur, nek ape ngejak orkestra niki bapak iki. Siap iki bagian ceruling. Yes, jalani subscribe just for share jocoran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Pak, matur nuwun.